Toni ngocori belah iki bocah iki. Masalah tuh. Ya, Kocor iso ora lho. yo iso to. Wong kocor iki sak timbo sor. Sor. Lah kok pipi kaya ngocor kembang lho kowe iki. Wong iki jane iso megawe ora lho. Wong ngocor iki sak timbo. Musim kaya ngene kok ngocor sancrit iki ora kaya wong ngocori kembang lho. Wong kok iso ora. Wong sak timbo kuwi nek ngocor. Sawit kayak sasi-sasi kaya ngocor kembang lho. Wong kok kon ngocor iki sak timbo iki sak uwit kok sak timbo mek pirang-pirang uwit iki. Alah, tun.